Sugeng rawuh wonten ing Gréja Katolik lan Pastoran ingkang dipunsebat ugi minangka Gréja Santo Yusuf utawi Gréja Gedangan. Ingkang minangka Gréja Katolik ingkang kapisanan ing Semarang lan ingkang paling sepuh wonten Jawa Tengah. Gréja Santo Yusuf dumunung wonten margi Ranggawarsita nomor 11, Rejomulyo, Kecamatan Semarang Wétan, Kutha Semarang. Kanthi administratif, gréja menika minangka bagian saka Paroki Santo Yusuf ing Keuskupan Agung Semarang. Gréja menika dipunrancang déning arsitek Walanda W.I. van Bakel lan kawangun ing taun 1870 gangsal kanthi ragat 18.000 Gulden mrih jangkepi kabutuhan panuwuhan penduduk Katolik Semarang. Gréja kasebut kagungan arsitektur neogotik ingkang khas kanthi menara dhuwur lan jendela kaca patri ingkang endah. Gréja Santo Yusuf ing Semarang sampun kenging sejarah ingkang panjang lan apik. Nalika jamaning kolonial Walanda, gréja menika dipundadosaken papan pangibadah para anggota militer Walanda. Sabakdanipun Indonesia mardika, gréja menika dipundadosaken papan ngibadah umat Katolik ing Semarang. Gréja Santo Yusuf ing Semarang uga kagungan kaunikan sanesipun. Watawisipun kagungan altar ingkang kadamel saka marmer lan kajangkepi kanthi relief ingkang gegambaraken cariyos saka Alkitab. Gréja menika ugi kagungan kantor paroki, perpustakaan, saha ruang pepanggihan ingkang dipun ginakaken mrih maneka kegiatan sosial lan keagamaan. Samenika, Gréja Santo Yusuf taksih migunani minangka papan ngibadah Katolik lan ngladosi umat Katolik ingkang manggen ing sakiwa tengenipun Kutha Semarang. Gréja menika dipun bikak mrih ngibadah wonten dinten Setu, tabuh setengah 6 lan Minggu tabuh 7, tabuh 9, enjang lan setengah gangsal sonten. Kadangkala uga wonten kunjungan wisata religius saka njabaning Kutha Semarang menyang Gréja Santo Yusuf. Bangunan gréja menika saged nampung 800 wong lan kajangkepi CCTV mrih pengamanan. Gréja menika ugi asring dipun ginakaken minangka papan mrih pengetan keagamaan sanesipun kadosta Paskah lan pengetan Natal. Sanesipun menika, Gréja Santo Yusuf uga dados objek wisata sejarah ingkang kawentar wonten Semarang. Kathah wisatawan ingkang rawuh ing gréja menika mrih ngujo arsitektur lan seni ornamen ingkang wonten ing sanjeroning gréja.